taman Nuwanutyo hayu tomo Wanutyo hayu tomo ngilingono traing ke sumo traing ke sumo Wanutyo hayu tomo ngelingono traing ke sumo yen ngandika gawe pronto Wanutyo hayu tomo ngelingono traing ke sumo mijili saka sajroning taman ayo Nduk Wanutyo hang hayu tomo ning kono ramukal akeh para satriya-satriya kang kepingin mengku karo awit sawijining wanudya kang padha dedeke padha ayune aku ora pengen ya wis ae kanca ing kono digladi dening para abdi Gadhen Jogetan lan uga kegadhen anggone padhanan. Ayo, Nduk. Ditata. Maju. Woi. Ya.
warnane kembar busanane Seto Rogo.
numpak sepur, Mbah. Iya, tak numpak aku saiki. Ngajak Pak Supri ya. Sipus. Panas, panas mlaku. Orang gawa payung. Sandale diseret. Jamaane mlentung. Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun. Madiun Jakarta. Janji rukun tetap merdeka. Numpak sepur. Putri Arifi. Panas panas mlaku. Terus Orang gawa payung. payung ngerosok. Sandale diseret. Nah, terus Dramaane mlentung. Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun. Madiun Jakarta. Janji rukun tetap merdeka. Putri Arifi. Asoy. Setoro.
Allah. Seto awak raga putri. Selolo,
kalamunta ing kono Cinandra para raga-raga satriya-satriya putri Setaraga kang wis kumpul ana sak tengahing pakuwon kang sak mengkone pinangka kanggo raga-raga kang sinilih sak mengkone bakal kasusupan titahing Gusti ingkang boten katingal ing netra sing duweni mawerni-werni watak wantun kanthi sakabehing syarat uga sarana kang wis cumawis kang wis cumepak lumantari Sang Guru Nadi lan ugi kasebut Risang Pawang kang wis lenggah sarata ngenengake cipta amatek aji japa mantra kanthi wis anyepeng syarat sarana kang awujud cekar mawar pethak lan abrit sekar kantil sekar kenanga ugi sekar rupa katut saya tangu secendak setelah ampeng marang raga-raga kang piniji
Nggih, sampun badhe lumebet wonten babak dadi. Ning niki dereng dadi sedaya. Dereng, Mas. Wayahe Mbah Ireng tampil. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Kon Menika tampil. Sik bersani saya dalu saya kathah nggih Mbah nggih. Nggih, saya akeh Mas. Pedagange nggih. Ora ndelok jathil, Mas. Iya. Mboten ndelok jathil, Napa mirsani napa? ndelok kula. Nah nggih to. Ketok. Ya ugi sugeng dalu menika kadang-kadang seniman seniwati Nah, saking budhe kemawon kesenian dukir, kesenian jatil, kesenian toprak, campur sari sanes-sanesipun ingkang rawuh ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Sugeng gabung kalian Setara Raga. Nggih. Saking seni pundi kemawon, seni jatil, seni ketoprak, Wah, seni kemawon. dugir pokoke monggo. Nggih. Nggih, kula Seni- ngaturaken sugeng rawuh, sugeng mirsani. Seni reog barang. Ya, seni rock ngerti Mas? Nggih, monggo diaturke Mbah. Wonten panyuwunan diaturke wonten Sidorondo ki wonten esuk enjang sore sonten. Nggih. Nanging menika mbok bilih nembe badhe lumebet wonten ing dadi monggo iringanipun saking musisi Borolajon nggih. Monggo Mas Cahya, Monggo. TS Mas Roket. Mas Tah ya, Sing jam Mas terbangane Didik. wis Iya. melanglang buana monggo kula nderek. Yes, pokoke Kula Mas. niki kali Mbah Bajuri wis saya tuwa ning Saya tua, saya peok. pikirane dadi nom meneh mergo wis kakehan Enom sing dipikir. digawe nom. Apa? Wis tekan tanggale wis begiyet. Ya, ning urung tekan gilirane lho Mas. Nggih. Urung tekan gilirane. Nggih. Yo, didadekke ora Ren? Dadi Oh, ora ya, sak lagu. Sak lagu sik, sak lagu sik. Nggih, sak lagu sik nggih dadi. Mangke sik wonten Jawi. Nek dadi wonten Jawi mawon nggih. Oke. Mas Budi. Dalem nggih. Menika Mas Cahyo nuhuni pamundhut nggih. Napa? Sidorondo kangge Mbak Mur Nggih. Niki Murtini. duete Mbak Siska kali Mbah Bajuri nggih. Monggo wis Nah. manut nak kowe. Dipinangkani. Sidorondo ya ganti seroke. Nggih, Iki aku menika- manut Cahyo, Cahyo ki klesik-klesik karo pengendange. Ning menika namung lelagon nggih. Ya lelagon. Senajan saire kepenak dipahami ning aja dadi rondo. Luwe ning kasunyatan kok, Mas. Ning upama wis kebacut ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong budaya akeh. Iki piantune ya nonton iki paling. Aku Wis wis yakin. Aku wis petreti sepasang kok, Mbah. Enek sing rondo saka adoh tekan kene ya enek. Iki eneng sing rondo ya karo dudo wis komplit Sing jadi ndi? siji. Kono kae. Oh kono kae. Ya. Nggih. Ya Mbak Siska dipinakani. Ngadeg ya. Rondo adoh ya akeh, rondo tedak ya akeh, pokoke wis kabeh rondo. Menika ingkang rawuh Gus saking Kulatang Giri Subo, Mbak. Sing ndi? Nggih, pokoke sederek kula niki sing ngawal. Nggih, niki Oh sing awal penarine. penari-penari wis pokoke biasane sok sak panggung karo Mas Rokit. Wis. Saking kerja mboten dayan sugeng dalu sugeng lenggah nggih. Pak D Budi nggih. Iki engko muni eneng request Mas kok Mas. Nggih. Wis jelas kok eneng request kok. Nggih, monggo dipinangkani siji mbaka siji. Terus mengko ditinting nggo dadi, Mas. Yen ora dadi ora marem, ya ta. Monggo. Pokoke sing rondo kudu nrimo wong dilagokke kudu seneng. Ah, wis, pokoke ora kena prawane entek Ora kena. randane. Heeh, ya ngono wae. Nah aku wis ngamuk pokoke. Ora kena randane dintani semirane. Sing disemir Ora apane kena Mas? ngamuk lho iki. Wis pokoke ayo dinyanyikke. Hah? Ayo, Cong, musisi bola lajur. Yo goyang. Biyen kula
sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo Terima kasih, thank you, matur nuwun. Suprasyo. Terus tandanya. Ada Mr. Amin Dwi Tenang. Yen kula sliramu wis tak aturi ojo sing tresno welas sejati apa kasane sliramu ati gawe lara Ayo masukin. saiki ne dadi rondo
metresno kebojoan saklawase. Wis itu rondo. Wis Pokoknya sing wis badut sida rondo ya disyukuri, sing Disyukuri. kurang dadi rondo aja dijoko. Nek sing rondo dhewe, nek rondo ki dhewe ya Mas. Dhewe. Dewe. Engko tak kancanane. Dhewe iki nang kamar mandi, Mbah. Ora, ya rondo ki dhewe to Mas. Nek nonton ya duwe kanca. Oh, nek nonton duwe kanca. Ah, iya. Ya cok dadekke cok. Ya. Musisi Bolo Lajut. Saya ngampek, saya cegak. Sak dhuring para raga-raga putri Setaraga. Nyamudana gedene sak sada-sada nang ayo sumusup awet saka kersaning Gusti. Yo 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 yo. Sing watak alus, sing watak senyum, sing watak kasar ayo. Ayo, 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 ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
terus di dangdutke. Nah, yuk. Spesial buat Mas Goku Alfaristi dan juga semua YouTuber yang sudah hadir pada malam hari ini. Bajune melu ki seneng. Aku ini, aku goyang, aku joget. Ayo. Iki panyuwune sapa Mas Muhammad? Mas Goku Alfariski. Esok enjang adik sorene musisi bola raja. Ayo Sa. Seto putih raga kuwi awak. Ada Mas Budi Baby. Ada Mbak Siska Puspita. Sidenya Gunung Kidul. Sorene sok
sepisan ora ana buktine. Yo, mau golek duit ya ora apa-apa. Anjir. Apa dicepet nih, Mbak? Seto rogo. Sak mangke ugi abad kesupen tasik wonten Bapak putra ingkang langkung serem. Seto rogo. Soe. Iya. Siap. Apa Mas? Manut buri. Lilo. Sing lilo. Oh, burine si Pras. Niku apa kuwi? Ana ikian to. Dan aku ora tambah. Iki ana pesan buri Pak. Oh, tolak bala. Awo tumawe tolak bala edan kala. Aja kampopo angrake tata sesati. Kanggo sapa kenira ajeng pamuja. Namamita anugraha saking Yang Widi. Abina Purna Sajaya Kanthi Padangka. Bina Tuwa Kertapasuki Yuwana. Kang becik ketitik kang ala bakal ketara sesanti memuji Setara tetep jaya. Nggih, aduh. Oh nggih, saking sinten Mas Andri? Oh, saking sasake. Kru Joger, Kru Jatil, Widoro, Klepu Gento, Bengle. Nggih kalih Lilo. jaten nggih. Jaten komplit pokoke Komplit. lilo. Nggih, menika wau ugi wonten Mas saking Mas Jepri. Nyuwun kitir sumilir. Heeh. Lilo kitir sumilir. Wes pokoke amukan. Bisa. Lo lo lo. Iya. Subrasio. Jajal, jajal,
putih raga piawak. Awakku ireng. Seto putih raga awak. Ya, sampel iki. Pokoknya manut dembunge. Manut Apa, Mas? dembunge, pokoknya. Apa Mas? Manut dembunge. Ya. Oh manut temungi. Yo yo yo. Kita. Dino Sloso aku neng Solo. Yo. Dino Sloso aku neng Solo. Laku rotuku semono. Ayo diampet yo. Yo. Diampet yo. Yo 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 yo. Awas yo. Ayo len. Yo. Yang dadi. Yuk. Yang ngampet. Sing dadi kena aja ngampet ya. Yuk. Yo. Yang cepat. Minangkane request satu persatu ya. Yang biasanya cepat monggo kami persilahkan. Ayo Mbak Siska. Ayo Mas. Ya, dari kru doger semuanya yang hadir yuk. Boleh bergoyang di belakang. Spesial. Boleh goyang spesial kru joget. Yuk. Oh, oke. La. Ayo sipus. Ayo Mas. Ning ketek kok kudu nganggo surjan. Enak lho Mas Anan dijogeti. Ayo Riris. Yuk goyang kru joget. Yuk. Yo kelingan bae kok yo.
Universal Audio Sound System. YouTuber yang luar biasa, terima kasih. Maesa Dharma Channel, Usil Fotografi, BNC Studio, SGT Channel, MCS Project, dari Kule Fotografi, Muafita Channel, SVC Channel, dan Goku Alfari. Dan juga dari Ragil Channel, Viola Channel, Ayo. tangannya di atas, tangan di atas. Wes nganti teluk ketiga, tenan sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko, kowe malah gandengan liya liya. Sekilas tepus channel. Bang Baireng, bisa neng kuota jadi. Bisa neng kuota jadi. Masih ada satu tiket, Mbak, yang belum terisi. Isi neng tiket 1. Pokoknya siap. Siap pokoknya. Cepat apa? Mas Pras, Andri Ketek, Waduh. matur suwun, Lilo, sampun kapinangkani, nggih. Anak Gianto kowe ora wis kudu manut karo mbae. Oke. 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 Oh, nenekku. Ya kesini nek. Aduh, matur sembah nuwun nggih. Lagu ini napa nek? Lesian Lawang Telu. Nekku. Oke, saking nenek nggih. Oh bebas. Nggih, bebas ya nek Sugeng Dalu. Waduh, kok ora ning kono? Kok nenek enggak di sana? Oh, ngetutke Marcel. Iki Marcel duduk. Oh, Marcel anak Teguh. Oh, oke nek matur sembah nuwun. Lagune bebas. Oh, kesayangan. Oke nek. Mangke nggih nek nggih. Mangke nggih.
Seto Rogo. Seto putih rogo awak. Awake seto putih-putih. Kaya lagu. SVJ. Sekilas tepus channel yang baru hadir, terima kasih. Yuk. Nggih. Mas Budi. Dalem, Menika saking nenek, menika wonten buah teh tali asih. Neneng napa nenek? Nenek. Iku nenekku. Oh, iya. nenek, iya. Heeh. Iki sing nunggoki sing duwe son iki wah. Kalebet sik nika nggih. Wah, sing kagungan son nek kuwi. Oh, Heeh. Nenek menika lagune kesayangan. sayangan. Saking Mas Jepri nyuwun lagu Kitir Sumilir. Nek lagune nek kesayangan nggih. Nek kesayangan. Sayangan nggih. Nenek di mana nenek? Nenek mana ndi? Nenek baru Di mana? beli bakso bakar. Oh nenek ndelik to. Oke, siap. Heeh. Yo Iya. Mbah, diaturke Mbah kesayangan. Iku karo Siska. Kok kesayangan kok karo aku apa? Niki nenek ngersake kesayangan ta? Kesayangan. Yo, nenek. Nuwun Marcel Ah. nggih. Ya ampun kesupen mangke sik babak putra dijamin gulung-gulung nggih. Gulung-gulung. Cara basane Semano Video Channel ki gulung-gulung mabur-mabur Mabur-mabur. dijamin ganas ora midak lemah. Aku melu gulung-gulung kok. Mangke dijamin mboten midak lemah saking le mabur-mabur Oh, nggih. saking ampuhe. Nggih. Nah, monggo. Yo. Nek Kesayangan nggih. kesayangan nggih nek nggih. Nggih, niku sampun paring katresnan 700 nggih. 200. Nek Nggih. dibagi-bagi yo kurang. Dalem mecahke yo kangelan nih. Lah juragane son ki nyawer apa ki? Napa ki? Hah? Nyawer donga, Mbah. Nyawer donga. Nggih, mugi-mugi jenengan isih awet. Apa ini? Waduh, Wah. parani tenan nek iki. Juragane son Oh, apa ini? Iki se kulon salon, Hah? kidul wetan salon anu napa? Karepmu lho. Apa nek Mas Budi? Apa ning lagu karepmu? Wis pokoke karepmu iku manut. Niki se saking Juragane son. kilen salon sing speaker Oke. nggih. Heeh. Sik mriki Nenek, napa? nenek kesayangan. Lagune napa? Lagune napa? Negara Angin. Negara Angin. Wah saking ngene Mas Budi sakniki pokoke nuruti nenek sik. Iki nenekku ndelik malan. Dipinangkani Nggih. Mas. Nggih. Yo, Ayo, keripik Nok. gedang, keripik telo, yo. Siska, yo. Kesayangan gini nggih. Nggih, Oke. Nggo selak kesel iki sing nek sik daerah kene cedak lah sing kerja mbok tondayaan kuwi 17 kilo e. Aduh. Yo, kesayangan Mas. Nggih, Dik. Menika rasul niku kudu dingira jam 3, Pak Dik. Jam 3 tekan omah kerokan. Sapa? Aku Ya salah kok gampang masuk angin. nah niki wis Mas Bandono iki pokoke. Pokoknya masih ada kesempatan untuk depan. Monggo. Yang baru bersayang-sayangan YouTuber yang masih jomblo-jomblo mudah-mudahan mendapatkan pasangan jodoh yang setia. Marcel Audio Sound System. Pak Jose. Rizka Puspita.
Ora duwe paketan. Ora ya. Sing ora lho. Aku ra ngemis ning atiku terus piye? Iya, kesayangan sudah. Nggih. Nenek kesayangan sampun nggih Nek nggih. Sangune napa? Hah? Ya. Iki mau kesayangan sampun. Kesayangan ya. sampun. Nggih. Terus niki. Sangune kasunyatan. Wis sanggu bali kasunyatan. Apa? Mulai. Ya, disangoni kasunyatan. Cah, yo. Ya, Mas Kejar Cahya. semilin mangke nggih. Lirike Nah. lagune kasunyatan. Lu sangu Bali. Iki apa? Rebutan apa iki? Ya, Mas Cahya. Mas Minto. Mas Cahya. Kasunyatan
Matur suwun nenek nggih. Heeh, nggih. Mubeng ora apa-apa nek, pinggiran nek. Pinggiran nek. Nenek di pinggir enggak apa-apa. Ning pinggiran ora apa-apa nek. Enggak apa-apa. Oke. Pokoke diratani nek. Lah. Yuk, Wah. yuk. Nenek Ayo. apa nenek? Nenek apa nenek? Nenek. Kuwi nenekku kok. Ayo, maju. Nenek kayu apa nenek apa? Masih satu lagi nek. Ayo. Ayo, ayo. Ya. Nggih, matur suwun nuwun nenek nggih. Yo, Bagas. Ayo, diwangi, diwangi. Yo. Masih ada kesempatan debat. Ayo, ora kenangan kan. Ayo. Yeah. Ora apa-apa, iki sesuk awah meneh kok. Degantek ora apa-apa. Kaisih sisih wetan kaisih. Lho, disempeni Cil. Wah yo, ya. Oh. Yo lagune Lamis almarhum Boko Mantos. Lamis. Yo Mas Cahya.
manungmu aja ninggal wisuna. Sing saka wetan bali mengetan. Bali awit saka kersaning Gusti. Tombo hati nggo sangu bali. Tombo hati sik loro. Pripun, Mbak? Tombo hati. Tombo hati. Ayo, Mbak. Allahumma
Yo. Bali ning papan gunung iki. Ayo Mas jari Mas. Sing saka watu, bali ning watu saka kayu, bali ning kayu saka lemah, bali keresane kalah. Kolor bali ngalor saka kulon. Yo. Bali yo kidul saka wetan, bali yo ngetan. Bendhi telu. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasih habibillah. Sandangane diganti putih, tondo wis rapi somule. Tumpaane kreta Jawa, roda papat rupa manungsa. Muga wae iso makmur nang alam kubur. Yuk. Ayo jaluk yo. Yo. Oh, dituntut. Oh, nang jero. Oh nang jero.